warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana kartun Family warga sederhana. Nah, ini aku untuk hadiah pemirsa saka. Kakru wis ibadah. Untuk ranking loro. Tengok ketok ramai kita. Wes gitu. Lagi pemirsa ya. Gimana nak wis pembukaan. Alhamdulillah. Anak emak Dek Dwi dapat ranking 2 lagi pemirsa. Disuruh ngejar sing ranking 1 belum berhasil pemirsa. Gak apa-apa urung berhasil, masih tetap bisa semangat untuk apa mana iso untuk ranking 1 dulu ya pemirsa. Jadi gimana apa Dwi dapat hadiah dari sekolahan, tapi iki yo orang ngerti sini apa, cuma ketok iki yo Buku, pensil. buku pemirsa. Itu pensil. Wis dibuka sik jajal. Ini udah buka iki. Coba sih. Apa toh wi? Ngejar cecek. Ya udah buka dhewe. Nalon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ben tambah pinter pemirsa yo, ben tambah semangat. Bisa ora? Mak iki mang sedikit ngomong pemirsa yo. Sajane wis mari pileke, berhubung iki mang mak guyang sapi neh yo pemirsa. Ekore buntute iki kopat kapit. Mak terus terang kan nggak pakai masker yo. Jadi yo nyiprat kabeh. Terus bersin terus akhirnya saiki mak irunge buntu lagi pemirsa. Jadi tambah bindeng neh. Iki mak yo wis barang rampung terus. Katipe kakan. Bisa ora le? Gak apa-apa digunting. Penting nih. Ya ngono ya gak apa-apa. Iki lho kok kene yo ora. Aduh. Irunge mak iki gatel. Kemungkinan apa alergi ya. Wis karek embi terserah awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Barokah itu hadiah terus. Awas bukune kegunting koral. Ribet untuk ini. Mana mbok gunting. Iki ketok. Wis. Wis. Wes, buka. Jreng. Ropa. Oh, dapet. Alhamdulillah pemirsa. Kepuder. Peterno-reno pemirsa, di unboxing. Ayo. Gimana sih iku? Dapat bukunya 2. Kedua. Terus Elon. Koropa Barbie. ada Apa sih? Frozen. Loh pemirsa, Frozen. Terus apa lagi? warna cilik. Pewarna gambar pemirsa. Terus iki Berapa ini? Berapa biji ya? 12. gak enak. Iya 12 ya sama isi. Oh iya 12 pemirsa. Terus pensil lagi mah. Maksudku betul. Alhamdulillah pemirsa dapat petelot. Oh, setengah lusin. Terus apa lagi? Kayak gini loh. Kan mau kelas 3. Ya Allah happy dapat penggaris komplit pemirsa. Tak unboxing penggarisnya. Semoga Apa ya isinya? tambah semangat. Apa itu? Pendapat kurang. Mulai berjuang lagi wi, berusaha ranking 1 nih iso do. Aku dapat hadiah. Emang iki piye ya? Angel wi. Oh, alak walik guys, ora roh pemirsa. Iki pitanya sebuah mas. Ora. Iki tak unboxing neh penggarise. Pegang wi. Tuh. Dapat berbentuk macam-macam. Iki ada apa gini yang bolong cilik-cilik pemirsa ya.
ada sing koyo bulat, ada segitiga. Mak untuk kudung ta. Iki pokoknya sing koyo matematika pemirsa, mak wis lali kabeh. Tinggal kelas Iki segi apa iki? Segitiga. ya. Iki apa? Iki iku apa jenenge layar. Lali aku jenenge pas ning kelas 1 pas ku. Lho kok wis lali? Lagi apa kelas Lali 3? aku. Apa ya? Sing kok TV. Aku ya lali kok wis. Lali aku. Wah, wis gak usah disebut nah. Lho, ya harus disebutkan. Ora iso ya wis. Ya iki intine ya wis kaya ngene pemirsa ya. Kipas persegi, persegi. Iki ngene wi, penak wi wis. Ya, ada ini. Diadai lagi. Terus ana Terus apa lagi? lupa. Wis kuwi wis tengah lusin wi, 6 wis. Iki penggaris kromi. Astagfirullah. Oke ya. Aladim. Awake mak teng greges rasane. Iki tinggal ngelisiki penghapus, Mas. Kan nah, terus dihapus. Iki penghapus. Buka. Iki step pemirsa. Buka ya, Jen, buka. Step. Awakmu gede kok ditukokno mak ayo. Kok tak kayak Nek lagi pertama seneng pemirsa. Kok nek wis kuwi rak gawe jepok. Innalillahi wa inna malah ilaihi. mae. Oh, Kok iki ternyata. gong bukae gong tenganan. Iki Oh, aja. ternyata. Oh, coba ngalingi to. Ternyata kaya ngene. Iki tak ada ini. Iki ditutup sik to. Udah diadai. Setipis sithik tak pikir ngantek tok kene. Sepra. Iki mang. Ngene lho yu. Ngene yu. Buka. Iya, iki lho tilake mang. Ngene lho yu. Terus Nah, saiki iki dilebokno meneh. Ngene wis wenenge pol. mae untuk kudungnya. Kudungnya. Ya alhamdulillah kudunge ra tambok-mbok. Iki kudunge duwe aki pemirsa sakjane iki, tapi ra digoni sing digoni iki sing iku-iku wae mak ngatek jegek. Kadang enek pemirsa sing muni, duwi pakai kudunge make. Padahal iku kudunge duwi dhewe pemirsa diwenehi saka bu gurune. Bu sapa? Bu Laila lagi mang sing mana? Laila. Oh, iki ya dikarungi sama Bu Laila. Mudah-mudahan makin apa nek ngarani sehat, berkah, barokah, lancar rezekine, Iku apa jeronan? sehat. Kos kaki. Sik mak kudu pipis. Sik bentar. Kos kaki. Oh enggak, Mak. Iki dinggo tangan pemirsa. Ngene lho. Tenan. Handset. Pokoknya sing dinggo tangan ngene. Ngene. Pas aku kaos kaki ngene. Ora kaos kaki iki. Pas aku kaos kaki. Aja mbok olor kan. Iki ora kaos kaki iki nek kanggo klambi pendek. Kayak iku batik. Iya, dikek Kan iki. pas iku Bulaila wis ngomong. Heeh. Nek tak kei wi ngono. Oh, berarti iki. Laila baik Tak hati yo. jajal yo kudung. Sama Dewi yo. Tapi iya lah karo aku. Hmm. Tak jajal yo. Iya. Wong kowe dikek ora mbonggo cah wis sing jero ya apik-apik. Banyak. Apik kabeh bane lewanem. Bane apik wong ngene iki Kanggo sekolah nggo hari Rabu kemarin. dungokno. Selasa Rabu. Ya sekarep sing penting pakai kudung. Aja kudung sing mbunggo sing kuwi-kuwi engko pasane pemirsa iki kowe gak di kudung liya. Ngono. Oh sing kakek ibiring ki yo gak seneng. Pas aku kaos kaki ya, Kak, iki nggo nek klambi pendek-pendek. Terus aku lupa nih pendek. Oh, Wes iki sing iki nggo lengan ngisor, iki sing kok kene. Oh, dapat lagi to pemirsa. Makanya semangat nek belajar ben dapat hadiah. Hadiah pinter. Yo hadiah karo sing padha dukung duwi sing seneng Iki karo bukune kok ngene. Senenganku nang ireng. apa. Kenane garis-garisnya apik nek digono Iya. wis. Pulpen. Nah, iki dapat Kanggo bukunya kelas telu 2. ya? Kanggo kelas Yo yo, awakmu wis naik kelas. Tapi Alhamdulillah. kurang, Mak. Yo
yo engko tuku neh le. Nah iki jaluk diteki sithik wi. Yo. Sing dikek Ibu Lela sing wenginane Si iku lho akeh. dinggo lah. Dikusulan salin aja sing elek-elek. Batur kan sing ape pindah sama. Pindah ndi? Anjel. Nih? Jadi ning Jakarta. Oh. Nek gak mbon ning Surabaya mbak. Nah, kaya ngene pemirsa yo, terima kasih Iya menulis. banyak. Nah, berapa biji wi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 7. 8, 9. Yo ngene wingi ngitunge 7, 8. Yo. Alhamdulillah dapat hadiah 8. Undang diucapno terima kasih. Terima kasih. Buat siapa? Sopo? Laila. Alah. Iya. Tangane sing apik Terima oh. kasih buat Bu Laila yang mendukung. Ini lho, Bu. Kayak Aduh. Ya, terima kasih buat Bu Laila. Terima kasih banyak selama iki telah apa nek ngarani ya senantiasa mendidik anak kami yang bernama Dwi dengan penuh kesabaran dan kemungkinan penuh dengan kasih sayang. Soalnya apa pemirsa yo, Dwi iki nek mulai ceritoi saka ngomah iki mesti boleh lah ngene mak aku ngene jadine penak karo Bu Laila. loh kaya ngene ta pemirsa. Terima kasih banyak pokoknya buat guru-guru yang sudah mendidik, membimbing dan mengawasi anak saya selama berada di sekolahan pemirsa yo. Semoga diberikan kesehatan, kelancaran rezeki, dipermudah segala urusan, dijauhkan dari mara bahaya, tidak terkecuali mudah-mudahan yo ndang apa nek ngarani ndang cepet yang belum negeri bisa diangkat jadi apa nek ngarani negeri ngono ki lho pemirsa. Yo sepurane ae soalnya mak iki yo gak ngerti yo pemirsa. Intine pokoke kan ana sing kemungkinan TK mungkin ya pemirsa, nek SD kemungkinan ya wis negeri kabeh. Jadi iki terima kasih banyak atas apa supporte, dukungane. Mudah-mudahan diberikan kelancaran. Wis tak baleni neh yo. Ibarate engko entuk ijol luwih saka iki pemirsa yo. Luwih saka sing ditokno kuwi mau dengan lantaran tidak apa nek ngarani tidak tahu dari mana arah iku lho rezekine pokoke. Mau ijol iki rezeki ora roh ya, saka ngendi ae iki mesti enek. Nek sing kuwasa wis apa nek ngarani sing kuwasa wis mengarahkan, wis mentakdirkan bahwa rezekine kuwi bakal dilipat gandakan, wis ora ngerti kok saka endi ae mesti yo bakal iso ya pemirsa. Jadi terima kasih banyak buat Bu Lela, mudah-mudahan tak bulan baleni lancar rezekine, dijauhkan dari mara bahaya. Yo kosok balene pemirsa yo, mae yo semenoga mae lewat video iki mae minta dukungan, supportnya supaya mae ben tambah semangat, ben tambah pede, ben tambah apa nek ngarani yo gak kendor ngono lho pemirsa, walaupun ora didampingi karo anak lanang, walaupun istilahnya mae ning omah saiki karek dhewean karo pake karo iki yo pemirsa yo. Si bocil iki, si priwet kasare si pecicilan. Tegese pecicilan piye pemirsa? Plecit rono, plecit rene, wis ora anu. Pokok intine sak legone atine pemirsa yo. Nek atine wis lega, dijak video gelem pemirsa. Nek ora lega ki sembarang kalir moh. Dadi iki mau yo kaya ngono wis nggo wegeri perkara iki, nggo wegeri pemirsa berhubung mak ora sempet. Yo terpaksa baru bisa hari ini.
Ya wis pemirsa yo Tak cukup sakmene praktek, wae tak iki mau mae praktek. panjang lebar kali Sip. brekedek-gedek dadi iki mau mae wis ngomong sembarang kalir ya pemirsa. Wis tak tutup sakmenae videone mae nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini family. Wis versi meneh yo. Wis udah ngono kok. Oke kan. Wis dibuat. Koneksi ada yang tak gua ya sih. Iki ada iki lho. Yo wis. Iki langsung dimasukkan sini kan bisa tapi. Guys ya sih. Nah. Oh jadi pateni kok. Kurang. Disimpen sih.